Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Denny Ismaois. Kini ada acara-acara geden, mangan-mangan geden. Ini persiapan perjeblokan dengan dalam rangka acara ulang tahunnya Mbak Isma yang ke 24. Dan ini lagi enak acara makan-makan dari pemberian dari Bu Susi. Terima kasih Bu Is, Bu Putri saya. Mami online. Mami online nih. Mbak Deni, Mbak Isma, Bu Susi sing tinggal di Surabaya. Terima kasih wis nyupot nganu saya Mbak Isma Susi. Pokoknya terima kasih banyak, lemah teles pokoknya. Lemah teles terus muga-muga Bu Susi dan sekeluarga diparingi panjang umur sehat selalu, diberi kelancaran oleh mergawe ya. Amin. Iki nganu ki mau apa anake teko gorene rumah pemirsa. Walah ibu. Buka ngono jadi. Ya ngono jadi. Eh gak roh ngono. Ngono ki ulang tahun lho ya wis anek iki karek nunggu makanan-makanan yang belum datang ki jarene sekitar jam 5 ditunggu saja ya. Karena sudah dienteni sama kakak ipar saya Mbak Eka dan Mbak Dian. Halo. Iku Makni dan Barji ya kok sedengan wis padha mulai ngarit. Jadi langsung cus kita nganu budal tata-tata dhisik ya pemirsa ya. Karena tata-tata iku memerlukan paku. Yo. Gak ning kene Mbak kok nah ya. Ya kalau enek musuh-musuh iki bojone mbok kado apa? Ulang tahun. Eh, kado apa? Sampo. Doa di kado doa. Eh mak engko rene ya. Selamat ya. Ngenteni, ngenteni panganane mak. Halo. Oh ya. Ji omongi dadi. Lah wong iki jenenge Mama. Oh, wong iki jenenge Sawat. Ijek ngenteni panganan mak, dadak panganane ra teko engko. Wetar tok, wetare teko. Wis tak kei segotok engko wis tak masak. Panas wis tak seluk. Ya wis tak WA-i panas banget lho. Panas. Terus muga-muga Mbak Mbak Sinta tak laras ya. Bu, ternak Bu. Ya cagak em. Wis iki pemirsa mulai penataan-penataan iki. Bungkusnya datang ya. Semoga datang mari. Buka dhisik. Rontok rene, Bro. Ben ketok, Bro. Tulisane sing bagus buat anak-anak kata Bu Susi. Sing pedes dienggo babon ambekan tuwekane. Pedes harus di depane anak-anak ngono. Ya, pesene. Dadine tak bacain ya. Pedes engko tak pangan aku. Anak anak nasgor seafoode. Baunya aduh hai. Nasgore kumpulno. Iki nasgor. Nasgor. Sik tak bingung. Ana sik Mbak iki kene, iki disuruh gancane cari ya. Nongkrong-nongkrongne iki. Dalam kene lho. Heh. Kita travel engko. Terus iki rica-rica pemirsa. Sik enak-enak. Iki wis mulai penataan dan sing satu ijek dalam perjalanan. Iki diceritakno kuwi apae? Omelet. Ada rica-rica. Terus kemau segone diadangna mbek Mbak Isma dhewe soal iki lauk pauk tok ya Mbak ya. Baru nyelak wakul ngene iki cok. Ya, sing ulang tahun ngecuprus ora di tanggap maaf ya sebenarnya pemirsa. Soale Mbak Mbak Isma lagi ngut sing duwe gawe Mbak Isma, Mbak Deni juru kunci. Juru nyetek. Jaluk disampluk anggit iki. Juru bicara. Bojone ndi leh? Kok malah ning mburi ae. Ngenteni kado-kado nganu surprise kok. Pak Riko lagi ngopi. Ngopi. Ngopi dulu. Ngopi mang kuali. Terus iki acare. Iki yo, acare diganti. Iki enak-enak apa nih, Mbak? Pentas-pentas. Anak-anak ndok ya Mas. Mbak Isma tak golek ada. Ada. Soale gak duwe ada pemirsa. Adae nganu minimal nganggo piring lah ya pemirsa. Iki makanannya datang lagi pemirsa. Iki anak minuman. Kita kau mesisan ya pemirsa. Dan ini iki mau mesane. Wes ana adae, wis rasa capek-capek ngekek ya adah. Gratis ya. Wis langsung free adah. Wis ngono ae ya. Bapak nak buka ya. Iki masakan jenenge apa pokoke iki
intinya gurami dicemplung nambah anu gurami anu asam saus asam buat gak roh ambune pokoknya seger enak kayaknya aku selesu petangku ya tak tutup nang pemirsa ya dimakan bareng-bareng ya oke oh puding oh iki enek neh dua macam pemirsa jadi tolong kalau mama itu apa pemirsa? Pak bukanya pemirsa biar tahu soalnya kok sotengnya dari itu dari ya jauh ya. Apa? Mie. Oh, iki mie apa ki? Mie goreng telur puyuh. Iya, puyuh he. Menawa iya Mbak Deni iki gak roh. Iki ya pemirsa. Oh, nyelok korek we. Aku nyelok. Baunya harum sekali pemirsa. Ya, dibuka kafe. Aku dingin lah. Jadi dingin ya ngombe. Enak, enak. Ngombe. Ayo, acaranya ya. Kau nak ya? Nek, ngombe di cah cilik-cilik itu kudu pengen wae enak-enak. Oh, iki wis ngene iki pemirsa. Iki dimakan sama keluarga besar Mbak Deni Ismaois. Iki acara dalam rangka ulang tahunnya wong kalo. Iwot ra gelem ngomong. Bingung masanem pemirsa. Iki yo. Oh, engko sik ngenteni engko bos. Iki ijik penataan klo bojone ijik geger masan wis bingung. Yo, entar. Oh ya. Ngenteni mbah kong ijik perjalanan. Yo, dang, mari iwot. Satu-satu. Yo. Prayo anake ngene iki hanyar dimaklumi. Oke. Iki ada puding. Oh, iso mlayu pudinge pemirsa. Dan itu ada apa kuwi? Apa Mbak jeneng? Omelet. Omelet. Iya, aku seneng omelet. Oh iya. Terus iki nasi goreng seafood. Mbak Deni yo gum tau mangan iki. Rica-rica. Terus rica-rica. Pokoke iki menune menu spesial banget ya. Bakal mantap iki, Mang. Mbak Sinta gak rene ya, Mbak ya. Ini pasang. Oh. Amber makanan. Kirim nomor Oh. Ibu ngerti. Iya leh. Di ulang tahun ini mbakan siapa? Bu Susi. Susi dari Surabaya. Mbak Isma komen terima kasih jadi ngono. Lha wong dikeki kok ora terima kasih dia Bu. Kaos bareng dikasih kaos, dikasih. Ambek Mbak Deni ulang tahun gak pernah. Pertama kali Mbak Isma kayak Mbak Deni yo pertama kali dirayakan ambek Bu Susi 24 tahun Mbak Isma. Ya ono ya ini yo lagi iki ulang tahun dirayakno ambek fan berat ya. Berat. Wis kok ibu apa online? Ibu online Mbak Deni mau isi. Ora. Ibu tiri lho yo. Ya dadi mbok dhewe misal yo. Cekeli. Kuwi nek tak pengen. Cekeli. Kuwene dicekeli ndel. Nah, ngene lho. Gua wis ora leh ngombe neh lho yo. Wis entek. Jatah entek lho. Mbak Deni kenapa jahat? Gak aku mak ya oleh kok. Ora oleh ki wis sitok ki yo, pari wis mek loro. Hayu kowe. Hayu kowe. Ora oleh kowe diseneni mek Bu Susi kowe. Ki hawane mendung pemirsa. Piye ki? Mendung. Kae mek ape foto pamer. Kerdusnya di gua ah. Ya iya. Tak kleru. Ya, yang benar
anu lilene anu blesno. Anu kue tare sing lembut-lembut, Mbak. Aja nyalahno Mas Riko ae kowe. Gak. Bojone salahno. Gak duwe. Nek jam layu piye? Wes sik tak kokono apa foto iki. Oh. Mbak Deni iki ya dadi sutradara apa tukang fotografer. Fotografer. Oh, tak shoot iki. Wong e yo anu dilebokne ning Instagram nek Mbak Isma iki nganu ulang tahun. Wah. Ketokno kabeh. Enggak apa-apa. Walah ya, sampe kok garap aku. Iya, kok garap. Yo. Pokoke bengkerengan ngene iki wis roh pemirsa. Bengkerengan gawe tapi ya. Fotografer biasa nyeneni wong. Melengkapi padu. Apa? Ini nunggu siapa? Nunggu nganu. Baji, nunggu Mbah Ji mek Pak Di. Telepon to, Pak. Wis sih. Wis ya. Pak ngono wis tak. Mantap. Udine iso mlayu-mlayu, Mas. Jenenge mlayu dhewe to kan dek mau. Iki wis. Ya. Monggo diparingi. Anak Mbah Ru, anak Mae ngenteni Mbah Di mek Mbah Ji. Ya, oke. Sing lega. Wes iki ditutup ae konten hari iki ya. Persiapan acara ulang tahunnya Mbak Isma iki jam semakin mepet. Terus para subscribernya Mbak Deni Isma, terima kasih banyak dan ki khususnya terima kasih banyak sing wis ngeki sak muene akeh. Yo iki mau di tak sut kabeh. Ki mau apa ae sing dikeki MBN Bu Susi wis terima kasih banyak Mbak Isma bakal omongan karonan Mbak Bu Susi. Pemirsa Bu Susi. Terima kasih para pendukungnya Mbak Deni Ismail yang selalu menonton channelnya kami berdua, yang selalu menyupport kami berdua, yang selalu delok terus, komen, like, kayak saran, saran masukan, pokoknya terima kasih banyak. Terus khususnya anu nasabah Damis ya, terima kasih dan anu penontonnya Vino Seromonyo ya, terima kasih banyak. Wes iki nang tutup ae ya, Mbak ya. Tiap acaranya dimulai ngarep ngenteni Mbah Di, Mbah Ji, cek anu mandi. Wes kita akhiri saja becik ketitik ala ketara. Dadi ya wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.